Jangan ngobrol sampai entek. Lah wong aku tok mau wis tak ombe dhewe to entek to. Ora ngene lho Pak Di. Cuma kan iki peci ngejak golek apa ning kali. Sat. Potong Gus. Sutel yo. Ngono dhewe aku yo dipotong. Gemes ndelok cangkeme. Sing dikelosi bojone. Ceritane. Tapi aku keserak bagi saya kuwi wis. Ngene lho. Kali kowe sing ngejak ning kali. Bos. Ning kali sing kae lho, ngerti to perapatan kae ana abang ijo sing belok mlebu kali. Kali Banteng. Ha, kuwi. Ono apa kali Banteng? Kan ana ulo to dhewe. Yo kuwi lho kuwi nek nguntal wong ngeri lho ulo kuwi lho. Metune ora mesti tapi nek nguntal wong jan. Mogakno kuwi. Sering tetek ulone iki lho. Ah aku ki yo mikir kuwi yo ulo tetek ki medeni lho, Des. Iso nguntal wong. Lah aku ki mogakno njogo keluargaku. Tak pernahke anakku ki tak judukke mbek wong sing rodok teger no kae lho. Kok jangan tak panik teng. Cocote lho kok Panik kok matamu. kok seng kok. Cocote. Aku malah budrek iki anak buah kok kowe-kowe ngono. Mau ulone tadi metu di. Terus ono cah lanang. Wong desa seberang gitu. Wah, pas. Awake wedi. Pas, Des. Kulo digadu tok, dijilat iki. Lah, ulane dijelat aku sing keri. Sing beler iki. Lah emang gue kesurungan kowe ora dilat. Digadu. Ade, ceti wonge. Aku diguyu tok ya, Ding. Makane aku playon lho wedi mulon dibopong tok kok ngono. Ketoke sangar cah kowe. Awake gede ireng Kowe iso nemokke aku ra mbek cah kowe. Iso. Yo tak golek isih. Iya. Ngene wae, kowe saiki tak Baro. kei mandat. Golek ana bocah kuwi mau. Pengen tak temuke karo anakku. Sing kok mban mau. Ya apa-apa bentuk kok men sing penting mandraguna kuwi apa? Kok tiba-tiba sampai ngomong, "Oh, pas." Iki maksudnya piye? Iki kok ngerti-ngerti kon golek-golek Aku iki. cerita keweden Saiki. pas piye to? Saiki ngene. Kekuasaanku kan akeh. Yo, ngerti. Lah aku ki yo mikir. Suatu saat nek direbut mbek wong, sedangkan rogok wis tuwa. Yo. Aku ngandalke kowe ngerti ulotoke wedi yo matane bosok kowe iki mangan. Ora iso dandelke blas. Ulane ngeri dhewe rek ngerti ngono wae lah kowe mesti yo mlayu. Ah, nom-noman kowe ora ono. Ulo tak Ulo goleng kok ya, Teng. tak ora ulo bleng. Ono rambute, Deng. Goleng. Piye to? Tiga duduk titik. Medeni kok masih mendidis. Wis ngene wae. Kuwi mah aku ngomong pas mergone meh tak juduki karo anakku wedok. Mbani Ora apa-apa. kelire rada ireng tapi cangar. Justru wong sing ireng-ireng ki sing kuat-kuat. Tuh ya. Ora sing